dik waduh kok ngarani semono cepet penggalihmu terus gonmu nesoni akaro dheweke sepisan lagi ketemu ora percaya nek ketemu pisan karo sesnya bojone iki tukang ojek kok disijanani diwadahi tensi ayan kowe lunga mengko piye ing wayah wengi aku sudah gak tahan buat susur dik mbok aja neng umur sumpah ajur wanita ganjar ginsel 17 jangan lo nek ngapusi aku berarti kowe merongos lho mas wong wedok karo wong lanang iki jujur lah akeh wong lanang ya rame perkara wong wedok kok kan ngapusi lah wis pancen kok mesti ono kon bapak lho ora kowe kuwi ngapusi jono apa suwaya hamba beda nek karo aku ya aku iso dipercaya aduh kok ngarani semono cepet penggalihmu terus gonmu nesoni karo dheweke sepisan lagi ketemu sumpah ajur wanita ganjar ginsel 17 matur nuwun sowan Mbak Riri Trengganis katur kunjuk para lenggah